Aku kan ya tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampe parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah iya, aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lho gak ndek masa lalu, kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Lho, iki lagi ketemu neh. Mula ora no ning kae wi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ah, heeh ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya to. Heeh. Ya, tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Iya. Mula aku kangen. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau Niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu semakin nyapo ren apa wah urung tak apa-apa. Oh, kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sampeyan malah kaya Mami Heru ta, Mas? Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu ya, semakin lama umurnya itu semakin antik. Wah. Kalau sampeyan semakin lama semakin cantik. Ya. Aja kesusu rabi sik ora, Cuk. Wong rabi ketoke penak ning rekoso. Oh, apa ya? Heeh. Rabi ki ketoke penak ratu sedina sewengi. Ning diesel rabi ke mati, ndas wis mulai mumet. Oh, ngono. Heeh. Disitulah kehidupan sejatinya dimulai. Wah. Rabi. Heeh. Lah iya. Ketoke rabi penak ning ngono kuwi godane saya gedhe. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Mula ora ana salahe awake dhewe ndongakne murid-murid kang isih sekolah menempuh ilmu kang mapan ana ing SMA Negeri 1 kene. Heeh. Ya kuwi muga-muga selalu berprestasi. Jernyatane ya ngrumangsani lah. Pokoke murid-murid kene ngrumangsani disekolahke karo wong tuane. Wong tuwa nek nyambut gawe ketekuk ringkel sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah, awan dinggo bengi, bengi dinggo awan. Mula kudu dimanfaatkan kanthi bener becik. Oh ngono. Heeh. Mergo wong tuwa urip ning alam donya iki kuwi duwe kewajiban werna telu manut agama Islam. Apa kuwi? Siji, jenengne anak kanthi jeneng sing apik. Oh ngono. Heeh. Jenenge kudu apik. Heeh. Kaya aku Akbar, ya toh? Kuwi apik, dikudang bapak ibuku dadi wong gedhe. Oh ngono, senajan awake kuru. Oh iya. Heeh. Kewajibane wong tuwa siji jenengne anak kanthi jeneng sing becik. Oh ngono. Aja kaya tanggaku. Tanggamu sapa? Lekno sopir kol. Oh ngono. Heeh. Jenengne anake sapa? Mosok enek kok anak dijenengne Kacuk Hirnawa apa enek? Jenenge elek-elek. Terus guri omah, guri omah sapa? Bu Endang. Ono, heeh. Bu Endang ke anake jenenge sapa? Anake metu wedok dijenengne sapa? Nunu Ndrati wae apik. Oh, ngono. Ora apik. Ora apik ya nek ora tabrakan, nek nganti tabrakan. Wacuk kan kulon ya to, nunuk kan etan tuabrakan. Biar sapa sing tabrakan iki lho? Kacuke lekno tabrakan karo nunuke Bu Endang. Lah, ora elek ngono kuwi. Oh iya ya, iya iya. Iya iya iya. Nek tabrakan tek kerep lho, Nok. Oh iya. Iya, kudu jenengne anak sing apik. Heeh, angka loro ya kuwi nyekolahne anak sing sak dhuwur-dhuwure. Oh ngono. Heeh, sekolahne pamrih apa? Mergo anak kuwi dudu investasi mung perkara bondo ning investasi donga. Besok wong tuwa nek wis murut kasedan jati, wong tuwa nek wis seda, mergo menungso kuwi dudu ula ya ta. Nek ula iso nglungsungi, nek menungso kuwi gedhong ana kuncen ana, wong mati mangsa wurunga. Sing ndongakne sapa nek ora anake? Oh ngono. Heeh. Mula anak di sekolahne pula nganti tekan sarjana nek ora roh karo agama jedot cara Blitar. Oh ngono. Heeh. Rugi, rugi. Ayo ngestokake dawuhmu. Heeh. Angka telu kewajibane wong tuwa ngrabekke anak. Nek wis telu ki tercakup wong tuwa wis ora melu, ora oleh melu cawe-cawe urusane anak. Tegese anak wis mandiring pribadi iso nata urip dhewe. Wah iya. Iya ya Mak iya. Ah. Iya ndonga bareng-bareng, ndonga bareng-bareng, Nak. Taskan babakan kabudayan kuwi ana, Nduk. Ana. Ana. Aku ki duwe kenalan kanca-kanca dalang, pepunden-pepunden dalang. Heeh. Kuwi uga alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Heeh. Ana umpamane pepunden dalang Pak Eko Suseno saka ngendi daleme? Gadung Dandang. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Heeh. Ana neh Mas Niko saka Gandu. Heeh. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Dalang kabeh. Dalang. Ana neh dalang sing lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk, tapi aku ora patek kenal. Badaralam Badaralam sapa ngono kuwi lho. Oh iya, kuwi ya lulusan kene. Lulusan kene. Oh ngono. Ning ora patek kenal aku candi ngono. Oh iya. Iya ya Mak iya. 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 Prestasine akeh SMA 1. Prestasine akeh yen tak waca ki nganti jam 7 isuk mula ora tak waca wae. Oh iya. Wis intine kabeh ya wis roh. Ngono. Heeh, murid-murid kene padha prestasi baik akademis maupun non akademis. Oh ngono. Heeh. Terus rangkaian adicara dalam memperingati HUT SMA Negeri 1 Nganjuk wis kawiwiti saka tanggal 18 nganti 20 semasa kap. Oh ngono. Terus bengi iki wayangan, heeh. Tanggal 21 ana jalan sehat, heeh. Puncake upacara HUT semasa, hari ulang tahun semasa ya kuwi denge 4 Januari. Wah iya. Iya ya Mak ya. Alhamdulillah alhamdulillah. Nduk piye? Saka kersane Bapak Asop lan keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk, sing katimbalan sowan marak mangarsa kene paring lipur paring hiburan ora ngembongake awake dhewe. Heeh, ning sapa? Uga ana Mbak Niken Salindri saka Kediri lan Mas Yuda Bakiak. Oh, ngono, Mas Yuda CS. Heeh. Sadurunge Mas Yuda takon menghibur mengocok perut para warga masyarakat kang mapan ana ing kene. Heeh. Mbak Niken tak aturi jumeneng luwih dhisik. Oh ngono. Jumeneng. Heeh. Sepoti cok. Heeh, kutang tang tak tang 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 ya. Sik ta. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane? Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Nek apa jane? Heh? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya, gini ya. BM. BM itu apa? Bad mood. Lah ya bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong ya acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan ya. Lah nyapa aku diceluk Mbak Niken. Aku ki mbasakne para penonton, mbasakne para penonton. Ndak mau. Lho. Mbasakne para penonton ki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi, alah, tapi ora, sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku. Iki iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Lah kok iso tekone keri lho, Mas. Teko keri aku bar ko Tulungagung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning semasa. Lah kon delala ge cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelok Mbak? Tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki-saiki. Wong biasane iki zaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya adalah orang pertama ya. Kamangka pacare Akbar pertama ya ning semasa. Lah terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik-dhisik apa ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. Ngene lho, jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Masalahe tekone gak karo aku. Lah sampeyan iki kan mau ana acara ya to, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku tekoku jam 11, tekoku 10:30, mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan ya ndak mungkin. Lah gitu kok jarike ndak kopel. Kayak kemarin-kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari pakai yang ini, pakai yang ini. Wis ngabari Mas Ardi kemarin, wis ngabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, "Anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare." Mending ngono gak Mas? Ora, ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Baca itu. Obak-obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg ngadeg ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg ngadeg ngadeg. Ayo to ayo ayo. Cucu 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 cucu. Lah ngene lho. Kene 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 kene. Piye? Wis kene kene sik kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Mayah-mayah teyus. Heeh, wis ning kene. Wis ning kene ae. Ya to, sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gawe malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Delok penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampeyan kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa? Sapa no sapa? Duh win anu sing anu. Oh ora. Ngene lho, ngene, ngene, ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo, aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lho gak ndek masa lalu, kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Lho, aku tidak pernah mempermasalahkan niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku apa ya tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki-saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. PD. Sapa? Ngucapkan salam cek. Oh iya, kagem sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya buya ini ya Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA. Ulang tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Lah aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya Mas itu di bawah naungan Pegri. Oh. Maksudnya SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk. Oke, semasa ya Mas. Semasa. Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua. Terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya, sejahtera selamanya. Amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor 1. Mutune jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku. Ini kan bermutu apik. Mutune kan apik ngono to. No comment. No comment lho, kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok bang, Bapak jangan ya? Bapak sop. Kuwi jangan sop. Nganggo A kok. Oh ya. Bapak Asop niku sing pundi to, Kang Mas? Yang Duduk-duduk di depan, duduk di depan. Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau the best sih apa? Wis all the best iki lho Mas. Doa terbaik. Oh, doa terbaik buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok ya, Bapak A sop. Ngene ya, Dik Niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemloko Legi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Ini apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Oh, iya. Itu terakhir di Kemloko Legi. Iki lagi ketemu neh. Mula ora no, ning Kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ah, ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya to. Heeh. Ya, tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, ta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cah? Suaraku ndak tekai. Oh lah, yo ditekak-tekakke to. Nyanyi ya ndak? Loh kok nyanyi ya? Lah sampean sing bawa. Oh, aku kon? Sampean bawa. Terus sing engko aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok iso manuk e lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu gitu. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas. Ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jek curigai karo masa laluku ya. Sing mantan ning semasa wis sapa ngono. Tapi ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya, ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelek? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Batuk, batukmu, batuk. Pelek. Nyidam sari kekidung memanis. Niken, dalem. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau Niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu semakin nyapo pren apa wah urung tak apa-apa. Oh, kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sampeyan malah kaya Mami Heru ta, Mas? Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu ya, semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Ha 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 ha. Napa delokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar. Kepengin ngisep madune brengeng swara arum yayah manten kang lagya karon se denira mamet prana marang kusumayu. Sedalu tan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. Wewe Mas. Heeh. Wewe. Ngadeg-ngadeg. Sampeyan sing mlaku. Lho. Sisan. Luwe kok dalang kon mlaku dhewe renggang kula kinepyur pulut. Saya getih dalang kok kon ngodak-ngadeg terus. Nyidam sarining tresna. Mlakune jak nginang ngene kaya mentok. Aku wis bawa, ya ta, saiki nembang nggo mukadimah limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae, meng bawane nyilih nyidam sari. Heeh. Setia tuhu mawon nggih. Surasa ing batin ora bisa sinangga sambrana ra taning iman ra taning ati nunggulnya para kasucen ra ana banyu mili kang lumintu. Geter pateteran swasana jagat raya gegering kahanan labet pakartine manungsa kang kumingsun ngendel-ndelke rumangsa menangan nganti ngiwake rasa kamanungsan. Kamangka kamangka para pinter wis nate ngendika ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Nanging tetembungan mau ing jaman saiki muspra tanpa guna ibarat sinapu dening lebu. Anane mung tembung ing ngarsa ngumbar swara ing madya numpuk bondo tut wuri padha ngrogoti. Kekudung walulang macan sikut-sikutan jegal-jegalan sing kuat nindes kang sekarat sing kudune dadi patuladan ngalor ngidul adol guneman. Gara-gara pedhot peteng ngalimputi negara Ngamarta. Kawula cilik dirampok bandane, Dibegal nyawane, ditindes nasibe. Aduh, mati aku. Hei, Malik. Hei! Oh! Aduh, aduh, mati aku. Ah! Aduh, mati aku. Ah! Hei! Aduh. Aduh. Aduh, mati aku. Aku arep kok kapake. Mingkemu cangkemmu kowe. Kowe kuwi mung wong melarat. Becik padha manuta aku. Tak wenehi dhuwit, tak cukupi apa sing dadi kebutuhanmu. Watone kowe gelem berontak marang negaramu, negara Ngamarta. Yo, kowe berontak ana negara Ngamarta. Padha nganakno unjuk rasa. Kang cekak cukupe Punta dewa ratumu dikon leren nggone dadi ratu ana negara Ngamarta. Yen kowe nganti wani berontak ana negaramu, bakal tak mulyake sing dadi uripmu. Ora sudi, aku ora bakal sudi nuruti apa sing dadi perintahmu. Aku ya ora bakal sudi. Senadyan aku wong melarat, ning aku ora wani nerak pernatan. Prabu Punta Dewa kae ratuku sing banget tak tresnani. Mokal bisa dadi ratu yen ora ditresnani karo para kawulane. Bangsat kakek bebangal kowe. Bakon mati ki lho iki. Oh! Loh. Ah! Loh. Ingkang sinambi bakas iki kawula jenis sinambi bakas iki kawula jenis. Ingkang sinambi bakas iki kawula jenis. Toblas toblas toblas. Iki aku Patih Rekyana Harya Sengkuni. Mburi saka Plasa Jenar Patih Negara Ngastina, jenengku Patih Sengkuni, patih sak donya sing paling jujur dhewe. Preman-preman bayaran sing takon gawe rusuh ana negara Ngamarta tinemune jebul gagar wigar tanpa karya. Konangan karo anak-anak Pandhawa. Ya ta ya. Sengkuni ora bakal kurang akal anggone bakal golek cara murih ringkihe para Pandhawa. Pandhawa yen dikok cara kasar sajake ora bisa. Tegese kudu nganggo cara sing alus. Sengkuni bakal ngerangkul wong-wong sing dipercaya karo para Pandhawa. Tak baleni, Sengkuni bakal ngerangkul karo wong-wong sing dipercaya karo para Pandhawa. Wingit pasemone wibawa kekuwunge ngedap-edapi kang dadi cahyane hanenggih punika ta pamonge tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Sang Semar mung bisa angelus dada hangunjal huswa dupi mirsani kahanan aning jagat raya. Kadah kang samya cacat cinacat rebut bener adu otot satemah dadi sandungan ing reh gegayuhan. Nanging Sang Semar wis datang samar marang mobah musi ing kahanan. Hamung mesem ningali gelaring kawontenan. Dekating batin Sang Semar arsa ambangun desa. Ora mung bangun desane secara lahir, nanging uga bangun jiwane, bangun batine wong sak Karang Kadempel. Niate Sang Semar nggenya badhe hambangun desa, gawe geger nganti sumundul ing akasa. Satemah tetungguling para dewa nenggih Bathara Guru utusan kelawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamrepeki niate Sang Pamong tanah Jawa. Dewa-dewa sukata marang sureng preng bukan arum arum ngendan wewiyat narada ngepalani narada ngepalani. Nalika den prayitna semurire heka ambalik tetiyani kandayani ang trisanya purnama sasi gilar gilar semedi ning tengahing latar melangono lintang bima sekti. Mbegegek ugek ugek sadulita hemel hemel lae lae layak layak prenjake padha ganter jagone padha tarung. Yen ora kleru sing dadi panyawangku iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku Karang Kadempel kene. Nun inggih Kyai. Kyai Semar Badranaya kula pun Indra ingkang ngabiyantara sowan. Kula pun Brahma ingkang sowan Kyai. Musik kok kadingaren kowe para dewa gelem saba omahku sing mung ana dusun? Mo kalian kowe kabeh ora ana perlu. Kyai, kula namung dipun utus kalian Rama Pukulun, Rama Pukulun Bathara Guru. Ah, dadi kowe sing merintah supaya rene iki guru lakar kados mekaten. Lah banjur perlune apa mekaten Kyai? Sakmangke kayangan Suralaya nembe geger. Kayangan Suralaya ketaman goro-goro kagiri-giri mubal endute si Blegedobo ngakak tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilunglungan para hapsara mewah hapsari. Sareng dipun teliti kanthi permati kayangan Suralaya saged geger. Tinemunipun punjering geger dumunung wonten papan Karang Kadempel mriki Kyai. Awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat badhe hambangun desa. Kula pun Indra lan Brahma dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru kinenak-yenaken kabar menika. Paduka Kyai Semar badhe ambangun desa kala wau punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Kyai? Kaget ori sanggap perangu ori nanggel kinempit kehempit dosa ngarep naning bawono ing a a a a. Semar wis ngira, Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal meratitisake perkara iki. Yah to yah, pancen tak dodo. Kuwi kabeh kabar sing bener, kalamun to aku bakal bangun desa. He Indra lan kuwi Brahma. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Duh Sang Kyai, sejatinipun punapa maknanipun paduka Kyai kok ngantos kagungan niat badhe mbangun desa? Desa pundi ingkang paduka badhe bangun Kyai? Lan ngagem ragat saking pundi Paduka Kyai Semar badhe mbangun desa kala wau? Nyuwun sewu Ki, nyuwun sewu. Punapa Paduka Kyai Semar meri kalian panguwasa tunggal kayangan Suralaya ingkang dipun asta kalian Rama Pukulun Bathara Guru? Ah, Indra, kula wonten dawuh Kyai. Aja cethek sing dadi pamikirmu, Indra. Babar pisan atiku ora ana rasa meri senadyan to sak mrica binubut. Aku ora kepengin nglungguhi kayangane para dewa. Aku ora milik karo panguasane bapakmu ya kuwi Si Manikmaya. Lah lajeng Paduka Kyai Semar badhe mbangun desa menika dasaripun menapa, wewatonipun menapa? Indra lan Brahma, kula wonten dawuh. Kula wonten dawuh Kyai, mangkene ya. Sing arep tak bangun kuwi dudu desa tata lair utawa desa sing magrong-magrong. Ning sejatine kabeh mau mung prasimbol. Yen mung bangun desa secara lahir, saiki desa ngendi-ngendi iki wis apik, saiki ngendi-ngendi desa kuwi wis becik. Sing tak karepke bangun desa kuwi Semar arep bangun jiwane para manungsa kang manggon ana desaku Karang Kadempel kene. Nata rasa lan bangun morale para kawula. Merga apa? Merga Semar ana jagat raya iki wis dikodratke dadi pamonge tanah Jawa. Wis sak trepe pamong kuwi momong karo kawulane. Benerke sing kleru, njejeke barang sing bengkong, ngelingke sing padha lali. Semar yen kon nyawang kahanan saiki, aku wis ora mentala Indra, Semar ora mentala Brahma. Apa maneh kemajuane jaman saiki wis ana barang sing gedene nggur sak gegem sing gunane kanggo nyedhake wong sing adoh. Kuwi wae para manungsa ora bisa nggunakake barang mau kanthi bener lan becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha padane umate pangeran. Kok gampang mendumuk salahe liyan? Ngopo kok ora gelem dandani kelakuane dhewe-dhewe? Kok ora gelem mawas diri, ora gelem mulat sarira angrasa wani? Indra, Brahma, dadi niatku sing bakal mbangun desa iki ibarate wong lara, Semar sing bakal golek tombo. Kyai, pranyata luhur ingkang dados gegayuhan paduka Kyai. Indra nyuwun pangapunten awit saking kutunging raos cubluk ing pangertos. Ah, kowe ora kleru Indra. Merga kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon. Malah saiki tak jaluk anggone Semar duwe niat bangun desa iki, bantunen ya Indra, bantunen ya Brahma. Punapa ingkang kedah kula bantu Kyai? Punapa ingkang kedah kula bantu Kyai? Mangkene iki sajake aning madyapada wis akeh manungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabat ing negara racake wis padha lali karo dasare negara. Kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau, pejabate negara bisa nentremke negara kelawan para rakyate. Sentana Praja saiki wis ora mentingke kawulane, ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemah ngentengke marang sambat lan panjriting kawula cilik. Mula melu-melu wong ngelingke marang para menungsa kang padha lali karo kewajibane. Semar percaya. Semar percaya. Dewa duwe cara dhewe nggone bakal ngelingke marang titahe. Nanging tetep nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko kasembadan, tegese Semar ora rugi anggone duweni ancas bakal mbangun desa. Prawaca dawuh pangandika paduka wa Kyai kali lan Indra badhe nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika. Kula pun Brahma ugi nyuwun pamit duka Kyai. Duga duga ginawa, ati-ati aja nganti keri Indra lan Brahma. Petruk, Bagong padha mrene. Dewa-dewa sugata marang soreng prang ngudani arum harum ngendan wing awiyat narada ngepelani ing a a a a a. Anakku sing tak tresnani Petruk, Petruk kantong bolong. Wonten dawuh Bapak nyeluk kula Petruk. Anakku Bagong, dalem tapah. Panganane gethuk nyeluke papah. Buayane sok kemutha kowe. Papah lagi di mana? Papah Daud. Leh. Petruk Bagong wonten dawuh, wonten dawuh. Kowe bocah loro tak timbali merga ana kewajiban sing kudu mbok lakoni bocah loro. Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa, Pak? Dina iki kowe bocah loro budala ana negara Ngamarta. Sowana pepundhenmu para Pandhawa matura karo bendaramu yen arepe nyilih wujute jimat jamus Kalimasada. Weh, kok ndadak nyilih jamus Kalimasada kangge napa lho, Pak? Tak gawe syarat, tak gawe syarat anggone bapakmu iki bakal bangun desa. Arep bangun apa, Pak? Bapakmu arep bangun desa, Bagong. Wing nguntale rene arep bangun desa. Sapa? Papah kuwi lho. Wong nggo mangan sesuke mikir duwite kan endi arep bangun desa, bandane company apa piye? Bagong aja crigis kowe. Kowe bocah loro durung ngerti karepku. Mengko nek wis kelakon nyilih jamus Kalimasada kowe rak ngerti dhewe apa sing dadi niate bapakmu iki. Kok bakale dadak duwe niat bakale bangun desa. Beda sakniki niki, Pak. Iya. Kula kalih Bagong tok niki. Iya, kowe karo Bagong wae. Mas Gareng mboten dijak. Ah, ora usah dadak ngokeh-ngokehi biaya. Nggih, ngestaken dawuh Gong, budal-budal. Wis, aja kesuwen cah loro enggal budal. Lumarap marang Praja Ngamarta sowan para satriya, satriyane tanah Jawa. Ya kuwi bendaramu para Pandhawa. Nyuwun pamit Bapak, lebda ing karya Petruk lan kowe Bagong. Teman gawe brangta rina wengi tansah ngrerucit ati guyumu lan esamu ing netra katon ngeglo tanduk aris ulat manis sepet madu anteng tajem tur prasaja sun kanthi mring tilang sari. Batopan. Yaksa gora rupa risedeng nalendra. Yaksa halalaku kang malwalya ingkang ong gambira marang rangah ngisi siyung metu Prabawa Gora mawali an ditya durbala harasa latalah bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Kece kece wali kece sadat setan wali kubra adhiku di adhiku sing tak tresnani Yayi Dahana Sari. Tak sawang-sawang kok kowe kaya wong bingung apa ana sing kok pikir? Wayah mangan kowe ora mangan, wayah turu kowe ya ora turu. Ragamu saya dina saya kuru, ragamu saya dina saya kuru. Jan-jane sing kok penggalih iki apa Dahana Sari? Mara gage, mara gage matura kelawan aku kakangmu Prabu Gora Dahana. Kakang, Kakang Gora Dahana. Piye Yayi Dahana Sari? Ing ripalungguhan iki adimu lagi nandang kunjana papa, Kakang? Kunjana papa? Iya. Kunjana kuwi tegese edan, papa ki tegese lara. Lire lara kedanan utawa nandang kasmaran. Pancen bener, Kakang. Wah, dalah. Lah banjur banjur bocah saka ngendi sing kuwawa manjing ana rasamu, Nduk? Wis ana 3 candra iki tegese 3 wulan. Aku kimpenan wong lanang sing baguse ora njamak. Bocah lanang mau dedeke ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja. Ya mung bocah lanang kuwi mau sing tansah ngridu jroning rasaku, Kakang. Nanging nanging emane kabeh mau ana sajroning pangimpen. Upama ketemu langsung ndahne ya mendah bungahku, Kang, mendah bungahku. Kok ya mung lewat ngimpi. Upama ketemu langsung ya wis tak ambungi ngiwa nengen. Osik to kosik, kowe iki dadi cah wedok mbok rada jual mahal ngono lho. Cah wedok kok memeti ae kowe iki. Wong durung ketemu karo sing dikarepke kok wis nyosor wae kowe. Dadi cah wedok iki mbok sing iso ngajeni karo awake dhewe ngono. Merga kowe kuwi bocah wedok, bocah wedok ki ibarate upamane piring kuwi piring kaca, yen wong lanang kuwi piring-piring plastik ngono. Bocah wedok ki piring kaca, sepisan tiba pecah ter wis ora iso diengge neh ngono. Beda nek cah lanang iki piring plastik tiba bolak-balik ya panggah gila-gilu ngono lho. Banjur banjur wong lanang endi sing kok karepke, Nduk Dahana Sari? Diwalik rasane ya, Kakang. Yen manut pangimpenku, yen manut pangimpenku priyayi mau saka kasatriyan Plongkowati ya kasatriyan Tanjung Anom, jenenge Raden Abimanyu, Kakang. Piye Abimanyu? Edan-edanan. Tata Pandhawa tata kadiwisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Ong Samirana lan marayang Ponco Bayu Ponco Bayu isian pagulingan lima. Bareng aku kandha Abimanyu Kakang Goro Dahana kok mbranang sing dadi pasuryane. Ana apa Kakang? Oh, Dahana Sari, Dahana Sari. Kowe aja ngukur borok lawas, Kowe ngerti apa ora? Abimanyu kuwi sapa? Abimanyu kuwi trah keturunan darah Mandura. Krana Abimanyu kuwi anake Dewi Sembadra. Sembadra kuwi adine wedok Prabu Baladewa. Dene Prabu Baladewa kuwi Nalendra ing negara Mandura. Kamangka sejarah wis nyeritakake negaraku utawa negara Paranghakni kene. Negara Paranghakni kene iki biyen klebu ke bawah wilayah negara Mandura sing dipimpin karo Baladewa. Satemah biyen negara Paranghakni bisa merdika dhewe, adeg negara dhewe. Dadi yen kowe kepengin gandeng asmara kelawan Raden Abimanyu sing isih kelebu trah keturunan utawa margane wong Mandura, padha karo iki mengko bakal mbaleni sejarah lawas. Ora wurunga negara Paranghakni kang wis merdeka iki bisa dadi gedhi bale wong Mandura. Aku ora sudi yen kowe gandeng karo Abimanyu, Dahana Sari. Duh setyaning sun Gusti margiya lara asmara rangu-rangu gong mangharang Kakang, Kakang Goro Dahana, panjenengan apa ora tau krungu ana tetembungan tresna iku wuta? Tresna kuwi ora bisa dipeksa. Merga tresna kuwi uruping jiwa luhur. Yen mung gagas perkara negara Mandura lan negara Paranghakni tak kira nganti besok ora ana rampunge, Kakang. Yen aku kelakon sesandingan karo Raden Abimanyu malah tak kira bisa dadi jalaran rukune ing antarane negara Mandura lan negara Paranghakni kene, Kakang. Ora ana tembung rukun kanggo negara Mandura lan negara Paranghakni. Yen kowe rabi karo Abimanyu, sisip sembire luput katuranggane. Pengapesan utawa kelemahan saka negara Paranghakni malah bisa disebar ana negara Mandura. Wekasane negara kene bakal gampang dibedah karo wong jaban rangkah. Aku ora condong, aku ora rumojong yen si Adi Dahana Sari bakal sambung tresna karo Abimanyu. Yah, yen pancene Kakang ora sarujuk ora dadi ngopo. Nanging Dahana Sari, nanging Dahana Sari yen wis kadung tresna wani nekate. Kapal ana mlumpat karanteo bakal medhot. Aku njaluk pamit ya, Kakang. Aku njaluk pamit ngupadi ana ngendi dununge Raden Abimanyu, Kakang. Oh, lah Dahana Sari kendel nekat tenan kowe. katrajang ing dahana wadya. Sangkep keprabon perang kang obra margata. Bocah tumenggung, kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun. Kirapna, kirapna wadya bala saka negara Paranghagni. Saperlu nututi kang sarta ngupadi lungane adhiku Dahana Sari supayane gelem bali mring negara Paranghagni. Surak gotong royong aja nganti lali. Nok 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 nggih. Amit madal pasilan sinuwun budala dina iki bocah tumenggung. Ayo Wah, he. Woi. Wah, he ha, he ha, oi. Ha, he ha, oi. He ha, hei. Awas, he ha, oi. He ha, he. He ha, he. Ah. Ah, ha, ha, hei. Ah. He ha, ha. He ha, he ha, oi. Ah, ah. Wah, hei. Hei. Oh, ah, hei. Oh, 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 ah, hei. Hei, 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 ah, hei, ah, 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 hei, woi, wah, hei, ah, hei, ah, woi, hei, ah, ah. Oh. Hey. Oh, ah, hey. Hey. Ah, hey. Hey. Ah, oh. Oh, ah, oh. Oh, ah, ah, oh, ah, hey. Oh, ah, hey. Oh, ah, hey. Oh, ah. Hey. Oh, ah, hey. Hey. Nira sang nahar pati lampah hira Badaya yuwarakna nira Hyang Suksma mangadili luwih payungana marang panjenengan ingsun ingkang angka sepisan ora liwat ngaturke rasa puja puji syukur kunjuk marang purbaning Gusti kang maha welas kang sarta asih. Awit ya mung panjenengane kang wis paring keslametan lan karaharjan tumrap para umat kang sumebar aning jagat raya, utamane marang para warga gung ing negara Ngamarta. Yayi, Yayi Werkudara Yayi, barep kakangku ana dawuh apa? Adhiku Yayi, adhiku kembar, kula wonten dawuh Koko Prabu, kula wonten dawuh Koko Prabu. Sawetara padha dikepenakne anggonmu padha lungguh ya Di. Awit pun kakang durung bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan siyadi jalaran jalaran kalungguhan sakmengko negara Ngamarta kerawuhan tamu agung. Pepundhenmu ya pepundhenku saka negara Mandura, dalasan para pinisepuh saka negara Ngastina. Iya, sasana saha wanci tak aturake marep kakangku anggone manembrama marang rawuhe pepundhen lan pinisepuh. Matur nuwun Dimas. Duh Koko Prabu, Koko Prabu jejimat pepunden kula donya prapting delahan Koko Prabu Mandura. Sami wilujeng rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta mriki. Duh Koko Prabu. Weh lah salah. Nirbaya nirsangsaya awit panguwasaning Gusti ingkang akarya jagat lampahipun keng raka ing Mandura mboten nyandung sambi kala setunggal menapa kinanti karaharjan kang sarta keslametan Yayi. Duh Koko Prabu, sakrawuh paduka jeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk. Alah alah, inggih Yayi, inggih. Dahat katedha kalingga murdosih panakraminipun Yayi Prabu Puntadewa ingkang rumentah dhateng pun Kakang ing Mandura. Kosok wangsulipun Yayi, kosok wangsulipun puja pangestawanipun pun Kakang Kewala mugi konjuk wonten ngarsanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Inggih Koko Prabu, gorawalan anggen kula mundhi kapetekaken wonten ing Jojo rumeketing wardaya miwah ana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi. Duh Koko Prabu, matur nuwun Yayi, matur nuwun. Karaos mboten kirang sekeca lenggahipun kang raka ing Mandura anggenipun sowan marak mangarsa wonten ing pendhapi agung nagari Ngamarta ing dinten ri palenggahan samangke. Sak sampunipun jenak ingkang samya pinarak jenjem ingkang sami sumanggem kejawi saking menika duh Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa andadosaken kaget garagapan raosing manah kula. Nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh suguh kang sarta aruh. Awit anggen paduka rawuh wonten ing nagari Ngamarta mboten paring cecala langkung rumiyin. Menawi mboten mokal, menawi mboten wonten babagan ingkang wigati dene kawis tingal rawuhipun jeng Koko Prabu Mandura katon sumengko pengawak bajra sigra kang mawa gita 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 kang amengku kagati. Paduka Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula donya prapting delahan winalik raosipun kula pun Puntadewa, winalik raosipun kula pun Suda Dwija Kangka. Kendhih kemrungsunging galih kesuk panata ling kalbu daya-daya kula Puntadewa kepengin mangertos wigatining perlu jeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngamarta ingkang sarimbit kalian Bapa Sukalima kalian Paman Patih Harya Plasa Jenar. Permara reh mangusamya ngambrengang kadi karunaning kaswasih ring marga hamalagung mrisang ganda mastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto. Inggih Yayi, Yayi Puntadewa mugi kawuningan. Kula bidal niki wau mboten bidal saking negari kula negari Mandura, nanging kula bidal saking negari Ngastina. Mila kula sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Lah, apa to wigatine perlu kula sowan wonten negari Ngamarta? Inggih awet kula ditangisi kalian Yayi Prabu Duryudana Nalendra ing negari Ngastina. Yayi Duryudana sambat kalian kula awit sapangi negara Ngastina ketaman pagebluk Mayangkara larang sandang larang pangan. Ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang animbrung wonten bumi Ngastina. Wiwit saking bumi horeg banyu segara ingkang mumbul wonten daratan kang sarta gunung ingkang anyembur lahar. Sedaya kala wau mahanani negara Ngastina. Mawut kahananipun mila Yayi, sakmangke Yayi Duryudana sakurawanipun butuh bantuan saking paduka Yayi Puntadewa sak Pandhawane. Duh Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menawi babakan sakehing pagebluk kang sarta awising boga kang sarta wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon. Ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang gegirisi kados mekaten kala wau duh Koko Prabu. Lho, dados kahanan negari Ngastina sami kaliyan kahanan negari Ngamarta mriki Yayi lakar kados mekaten duh Njeng Koko Prabu. Pagebluk dereng saged sirep negari Ngamarta ketaman pacoban inggih menika Ngamarta sakmangke nembe kelangan geden-geden. Oh, sing ical napa Yayi Prabu? Ingkang ical inggih rayi kula panengah Pandhawa satriya Madukara pun Janaka utawi Arjuna. Yayi Janaka sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negari Ngamarta menika. Yayi Janaka ilang, Yayi Arjuna murca lakar kasinggihan duh Koko Prabu. Lah kalah ya jagat dewa Bathara jagat Pramudita. Mekaten Yayi, mekaten. Sakmenika Yayi Duryudana nampi wangsit saking dewa, mbok menawi negari Ngastina saged pulih kados wingi uni, yen to saged mboyong wujudipun jimat jamus kalimasada. Yayi, paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaonang-onang kajara saindenging jagat raya. Nalendra sing sabare kliwat ukur. Tur toya duweni watak ora mentalan. Aja temung bandane, nyawane bakal diwenehke yen to pancen ana sing bakal njaluk. Mila saking menika do Yayi, kula nyuwun mulunging ati paduka Yayi Puntadewa. Mboten ketang sewulan, mboten ketang 2 wulan. Jimat jamus kalimasada badhe kula ampel wonten ing Praja Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyaning kahanan negari Ngastina ingkang samangke nembe ketaman pagebluk Mayangkara. Inggih namung wonten asta paduka kanthi pancatan jimat jamus kalimasada. Kahanan negara Ngastina saged maluya jati, jati temah nirmala Yai Prabu. Leng-lenging driya mangu mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kanin ing lir lena tanpa kanin ong yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang dyah utama ing lahing kono wau lagya eca kang nedheng wawan pangandikan kasaru geger paseban jaba gegering jawi labet pisowananira petruk kantong bolong repepeh repepeh gawe cingak ingkang samya mulat. Lagi cowawan sabda horeg kang samya sumewa gegering panggilan kata samya naraka wonten diraka mata. Benes wicara. Saknyatane gunjang serat winangun mung kermanaluri rinadang muni rinandung gerangan perasakan piyasi sesidenan kaprah patinjalan suwe-suwe manuju brata bangkit angen mangki ana sigra saya rangga sumandhing Anjelah kang puspita rum kasiliring samirana mre Sekar gadung go ngas gandanyo maweh raras renaning driya om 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 Amit pasang Kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang-towang. Sinuwun, sinuwun ing Ngamarta nyuwun sewu. Sowan kula nglemah bengkah nyela-nyela ngabyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk padha becik sak tekane kantong bolong ana praja Ngamarta. Nggih, awit pangestu paduka sinuwun ing Ngamarta, sowan kula winantu ing berkah kawilujengan Ndara. Keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti konjuk wonten sinuwun Prabu Puntadewa. Iya iya Petruk, wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi mugi andadosna jimat. Sinuwun, sinuwun ing Mandura ngaturaken sembah pangabekti sinuwun. Iya iya Petruk, wis ndak tampa dikepenakne anggone padha lungguh. Inggih sinuwun. Ndara kula njodipati bekti kula katur nggih Ndara. Iya Petruk dikepenakne anggone padha lungguh. Inggih, nggih ngestakaken dawuh. Gong, adhiku Bagong. Apa Mas? Mbok ngaturne bekti to, Gong? Ngaturne bekti karo sapa? Ayo karo sing duwe omah to ya. Sinuwun Prabu Puntadewa sembah pangabekti kula kunjuk wonten sesembahan kula sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Bagong, dikepenakne anggone padha lungguh ya Bagong. Inggih, nggih Pak Jan. Suguhane Mbah Nyumili ya, Truk. Iya. Prabu Puntadewa iki wong Sembada, Prabu Puntadewa iki wong Sumbut. Lah iya to. Jan tenan awake dhewe lagi tekan kene iki jan karo panitia-panitia negara Ngamarta ki nyek yuga. Suguh gupuh lungguh aruh ndak nguciwani ya Mas Petruk. Ah iya, heeh. Jan panitia negara Ngamarta ki cokat cakut trengginas trampil. Oh ngono. Heeh. Trampil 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 panitia kene iki. Kok kowe iso ngarani trampil trampil? Mau wedange disugone ning aku, wedang rong tak ombe iki wis diundur lho, Truk. Ah iya. Oh, ngawur. Kowe iki aja crigis, kowe iki aja mbeling. Lah nyatane kowe diijoli sing anget. Lah iya diijoli sing anget. Ndara Werkudara sembah pangabekti kula konjo nggih, Gus. Bagong iya ora liwat pangestuku ditampani. Nggih, kula pundi dados jimat gesang kula. Sinuwun Mandura Prabu Baladewa dibekteni, Gong. Piye? Sinuwun Mandura Prabu Baladewa dibekteni. Ora sudi, Truk. Aku ora sudi. Ora sudi eman-eman cangkemku, Truk. Ngopo kok ngono? Aku ki nek enek adegan wayang ngene iki aku wis hafal. Hafal piye? Iki engko kok awake dhewe mertamu, awake dhewe kok medhayoh, ha? Medhayoh ning negara Ngamarta. Siji enek Prabu Baladewa, loro enek Pendhita Durna, telu enek Sengkuni. Iki engko keri-keri mesti enek gegeran sak nomer iki engko mesti. Aku ki kulino ndelok wayang kok. Wis ndang matur apa butuhe ngono wae. Petruk ana wigati apa dene Petruk Sumawana Bagong sowanana sitinggil negara Ngamarta kene. Inggih, cekaos kemawon nggih sinuwun. Ngaten, bares mawon nek jamake wong aluhur, Petruk niku dinuta. Ning gandeng sing ngutus kula niku mung sak Bapak Semar, kula cekap dikengken kalih Bapak Semar ngaten mawon. Kowe dikongkon napa kelawan Kakang Semar? Ngaten nggih sinuwun. Kula wau enjing jagongan kalih bapak ditimbali, Truk rene ya. Ana to, ana apa to, Pak? Kula nyauri ngaten. Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon mara ning negara Ngamarta, matura ning Sinuwun Prabu Puntadewa mbok menawa bapak arepe nyilih jimat jamus Kalimasada. Kula kaget. Kula nyauri, nyilih jimat jamus Kalimasada arep didamel napa to, Pak? Kula nyauri ngaten. Ngene, Truk, bapak ngendika malih. Jimat Kalimasada arep tak nggo syarat, arep tak nggo sarana amarga bapakmu iki bakale mbangun desa. Jan aku gumun setahun jembleng serendeng, Truk. Apa? Gumun karo bapak iki. Bapak dikir mangan ning sing mikir arep dadak mbangun desa, rika-rika arep bangun desa. Heeh. Rokoke njaluk kancane lho. Bapak, Bapak Semar arep buka WA tetring kancane lho. Dadak arep bangun-bangun desa apa? Wis meneng ngono tak deplok sirahmu ta. Ngaten sinuwun, kula lajeng tanglet kalian bapak. Bangun desa ki maksude piye to, Pak? Bapak semaur wis ora susah kakean takon. Saiki enggal budal nyang Ngamarta ngejak adimu Bagong. Siap, Pak, kula nganten. Ya ta? Mila sinuwun, kula sowan wonten ngabiyantara paduka sinuwun ing Ngamarta. Mboten sanes kula badhe nyuwun mulunging penggalih Sinuwun Prabu Puntadewa. Mboten ketang sagebyaring caleret. Kula badhe ngampil wujudipun jimat jamus Kalimasada minangka dados sarana Bapak Semar anggenipun badhe mbangun desa. Biangsat elek Petruk madhep rene. Sumangkah anggros sumbar lindu bumi gunjing gumaludu guntur ketuk umup kang jalanidi. Truk ana apa, Gong? Aku meling karo kowe, aku wanti-wanti karo kowe ya, Truk. Bagong meling apa, Bagong wanti-wanti apa? Nek iki engko sida geger tenan, Sengkuni sing jotosi ben aku ya, Truk. Musik ta? Kok sewajake guthing to karo Sengkuni. Patih bejijat senengane dadi provokator, ipat-ipat jo nurun anak putu. Wayang sak kotak paling tak getingi, paling tak sengiti, paling tak anyel iki Sengkuni, Truk. Sebabe apa to kok Bagong kok gething karo Sengkuni? Biyen bojoku tau dikeloni Sengkuni kok, Truk. Wah, ngawur lho bojomu geleman kok. Lah pas butuh ya aku lho. Sak butuh-butuh wae bojo kok didol. Mangkel aku. Lah ngono mangkel. Enten napa sinuwun Mandura? Sumrupa. Sekamu mapan ana negara Ngamarta kene madha karep karo kekarepane Prabu Baladewa. Maksude madha karep? Kawruhana Petruk. Tekaku mapan ana negara Ngamarta ki ya bakal nyilih wujude Jimat Jamus Kalimasada. Kinarya usada negara Ngastina kang bakal samengko lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Mula kowe aja madan-madani kekarepane Prabu Baladewa. Sing nembung arep nyilih dhisik ki aku. Mara gage kowe mulya. Heh? Omongo karo bapakmu Semar yen Jimat Jamus Kalimasada wis disilih dhisik karo Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe duwe duit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe duit tak sangoni kowe gek ndang minggato. Aku sepet nyawang raimu. Kowe dirupak-rupakne lho, Truk. Kok nggur meneng ae? Innallaha ma'as sabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Walalah, kowe kok ndalil barang. Oh, piye to Mas? Santrine Mudin Sombron iki. Ngaten sinuwun nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten wonten niat padha karep kalian kekarepan paduka. Niat kula murni diutus kali Bapak Semar supados ngampil wujudipun Jimat Jamus Kalimasada wonten ngarsanipun Sinuwun Puntadewa. Aku ya dikongkon, dikongkon Yayi Duryudana Nalendra Ngastina. Lah rek ngoten, pangkat sampeyan karo aku niku sami, pangkate padha-padha kongkonan. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak. Wong padha-padha kongkonane, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase. Lah wong sing duwe omah ora ngusir kok sampeyan kok lancang arep ngusir Petruk. Petruk, Jimat Jamus Kalimasada kuwi mung siji, bakale disilihke ning aku dudu kowe. Upamane disidane disilihke teng sampeyan, kula nggih mboten ngertos. Karo dene kula niki teng ngabdi Sinuwun Prabu Puntadewa, kula ngabdi dhateng para Pandhawa. Niku pun suwi, niku pun dangu. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Pandhawa niku mboten saged nglalekke perjuangane wong cilik kados kula niki. Prabu Puntadewa sak pendawane iso duweni derajat pangkat, iso dadi pejabat, ya mergo didukung karo wong cilik. Tur Pandhawa ora tau lali karo wong cilik. Niku pemimpin hebat, niku pemimpin sing jos. Beda karo pemimpin sing elek. Sadurunge nyalon gayane nyedhaki wong cilik, nyumbang kono, nyumbang kene, bareng wis lali, bareng wis dadi pemimpin lali karo rakyate, sumbangane mau dijaluk neh. Tambahi Truk, tambahi apa? Matane picek. Nah. Ben marem, gak oleh omong kasar ki ning negara lho kok. Pripun? Sampeyan Prabu Baladewa niku dadi pejabat mergo dipercaya karo wong cilik. Mula aja nyepelekke karo wong cilik. Ambak Petruk niku wong cilik, Petruk ora tau nglanggar hukum. Petruk tetep taat karo aturan negara. Buktine Petruk ya tetep bayar pajak. Lah pajeke rakyat niku nggih ndamel mbayari pejabat, didamel mbayari wong-wong kaya sampeyan niku. Tunyu cangkeme Truk rasa kesuwen. Sabar, sabar, sabar to, Gong. Kowe mau ngandani sing kon sabar kok malah kowe sing muring-muring. Kowe aja melu-melu iki urusane Petruk. Sisan gawe rame sumbutke karo biayane, Truk. Yo. Niku lho sinuwun niku. Pun tok sedaya niku kari ngenteni keputusane Sinuwun Puntadewa. Upama Sinuwun Puntadewa sidane nyilihke dhateng jenengan, kula nggih mboten masalah, no problem bagi Petruk. Kula tak sing ngalah. Upamane Jimat Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono. Petruk, dalem. Ora iso, kowe kudu minggat tekan kene. Mboten purun, minggat. Mboten purun, sakniki mboten purun, mengke nggih mboten purun. Sing duwe omah wae ora ngusir kok sampean badhe ngusir. Petruk bosen urip yajian. Lumontap lir kinetap. Duka yayasine picaca bang mawi wengis. Kumecot padoning ladine trandit ngundarandir. Ing desmalaning rat leketeking jagat gelah-gelahing bumi panusmring dajelanat sukertaning bawana. Petruk biangsa telek kowe. Cekak cukupe Petruk wani karo Prabu Baladewa apa ora? Lho lho lho, kepeksane kula nggih wani kaliyan jenengan. Kepeksane lho nggih. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Laire dhisik Petruk timbang Baladewa. Sampeyan jamane isih cilik, jamane isih dadi Kokrasana sing momong Petruk lho. Sing ngedusi Petruk. Bareng saiki dadi wong kondang kok sewenang-wenang kalih kula. Tegese kowe wani karo Prabu Baladewa. Lho lho, ilang wedine kari wanine. Nek ngono metu njaba. Nyapa tok ning njaba tok ning jeroe penak. Apa to Gong apa? Iki lho gegerane. Oh, gegerane. Omonganmu rusuh. Kepeksane kula nggih wani kali jenengan. Ayo nyododon didora enteni alun-alun negara Ngastina. Alah kesuwen Petruk iki mau. Sumelele embrek kandel putu raja gelong. Woi, Bagong kurang ajar. Nyuwun pamit sedulur. Dadi adara-dara miturut anut sumarah mring Gusti dene sidhi miwang utama ong baninta ing praja ngadil bejo dadi bandara rinerepan mring pra abdi ing kahanane ora mendho ning malah sangsaya andodra yayi. Aja wasu melang rasamu purba wasesa pasrahna marang aku Werkudara kang bakal jumangkah, Werkudara sing bakal kumrembyah misah ing antarane Kakang Baladewa lan Petruk kantong bolong. Iya ya Di, aja ninggal kawaspadan pun Kakang bakal manjing ana sanggar pamujan meminta purbaning Gusti baya sapa kang pantes lan mentes diampili wujude jimat jamus kalima sada. Iya Yayi kembar Yayi Nakula kang sarta Sahadewa. Kula wonten dawuh Kakang Mas, kula wonten dawuh Koko Prabu, mugi antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bubarna kang padha gantung seba pun Kakang arsa kundur hangedaton. Yayi nun inggih dhateng sendika ngestaken dawuh, ngestaken dawuh Koko Prabu. Sagebyar katalika wau wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa Giya Jengkar arsa kundur hangedaton. Bawane bawane Sang Nalendra wis tanggap ing sasmita. Mampir, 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 mampir.